Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala fata'ammal ahwala haula'il ladzina hum a'rafu khalqillahi billah. Fata'ammal mongko becik angen-angeno sira ahwala haula'il ladzina ing pira-pira tingkae ika wong akeh hum kang utawi haula a'rafu khalqillahi iku luweh makrifate makhluke Allah, makrifat billahi kelawan Allah, wa bi tariqillahi lan kelawan dalane wusul maring Allah, wa bi makrihi wa bi makaminil gururi lan kelawan pira-pira samare gurur ketipu billahi kelawan Allah. Maksudnya kita disuruh berpikir, paling tidak merenungi bagaimana orang-orang yang luar biasa, orang-orang yang begitu makrifat sehingga dekat dengan Allah. Ketika kita mau merenungi harapan Imam Ghazali, kemudian kita melakukan. Ayo Sayyidina Abu Bakar kaya ngono, ayo sing nabi wae Kanjeng Nabi ijeh istighfar 70 kali dalam satu hari. Sing nabi maksudnya apa? Kita disuruh merenungi wong sing hebat-hebat iku wae. Itu masih memperdulikan taubat kepada Allah walaupun kesalahan itu tidak berdampak kepada dosa. Apalagi kita yang melakukan dosa mosok tidak tobat. Nah, setelah kita mampu tobat, mari kita teruskan ben kita paling tidak istilahnya menuju kepada jejak-jejak mereka, beliau-beliau, paling tidak kepada para ulama, kepada para aulia, a'rafu khalqillahi billah. Wong sing ahli makrifat kepada Allah. Wa iyyaka lan becik wedya sira marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji antagura saking yen to nipu ka ing sira al hayatud dunya apa kehidupan dunia. Wa iyyaka lan becik wedya sira summa iyyaka mongko nuli becik wedya sira alfi marrotin kelawan sejuta ambalan ayyagurra saking yen to nipu ka ing sira billahi kelawan Allah al gururu apa setan. Sapa setan? Maksudnya apa? Kamu jangan sampai tertipu dengan tipu dayane syaitan. Alfi marrotin. Jadi istilahnya takutlah ketika kamu tertipu dengan kehidupan dunia. Mataul gurur, ya, duniaku mataul gurur. Tetapi iyaka summa iyaka, takutlah, cara wong takutlah dengan berlapis-lapis takut dengan tipu dayane syaitan. Karena dia akan menggunakan bermacam-macam cara, bermacam-macam keahlian setan untuk menggiring dan menggoda kita. Makanya sering kita katakan bahwa setan ini akan menggoda sesuai dengan tingkatan keimanan masing-masing individu. Setane A dengan setan B dengan setan C, setan kita dengan kiai-kiai berbeda. Jadi jangan sampai kita ini tertipu dengan syaitan. Karena apa? Karena setan ini bukan orang yang makhluk yang sudah pernah menikmati nikmatnya surga, sementara kita belum tahu. Nah, karena kita ini diciptakan di antara dua. Kemarin yang satu ada jalur regone malaika, yang satu regone jalur syaitan. Ana jalur nafsu, ana jalur berlaku benar. Maka kita kemudian kembali kepada duriyah kita, bapak kita yaitu Nabi Adam, syahwat yang kemudian dibarengi dengan taubat ke jalur malaikat.
Karena kita sudah sering nuruti nafsu. Makanya kene hati-hati, takutlah summa iyaka. Takutlah alfa marroten, dengan bertumpuk-tumpuk ketakutan kita. Maksudnya ketakutan ini kita akan waspada betul dengan rekadayane syaitan. Fahadihi asraru manistan syaka mabadi arwaiha. Fahadihi mongko utawi iki asrar iku asraruman iku pira-pira rahasiane wong. Asrar kang tinutur mau asraruman iku pira-pira rahasiane wong istansyaka kang nyerot sapa man mabadi'a rawaihiha ing pira-pira kawitane pira-pira kene ma'rifatullah alima weruh sapa man anna luzumat taubati sak temene tetepe taubat annasuhi kang bersih taubatan nasuha mulazimun iku ingkang tetep lil abdi kedue kawula as-saliki kang mlebu cara wong kuno maknane kang ngambak kang mlebu fitori kilahi ing dalem dalane wusul maring Allah taala fi kulli nafasin ing dalem saben-saben ambekan min anfasihi saking pira-pira ambekane abdin. Jadi maksudnya apa? Taubatan nasuha ini memang sudah bahasa kasarannya akan mampu dan akan bisa dilakukan bagi orang-orang yang memang punya kesungguhan untuk suluk untuk memasuki wusul kepada Allah. Jadi istilahnya apa? Orang yang seperti kita, ya karena kita belum bersungguh-sungguh untuk menuju wusul ilallah, ya tobatnya nek sadar. Nah bagi mereka, kalau kita contohkan misalkan kemarin adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, itu ya fi kulli nafasin min anfasih. Kenapa? Karena orang-orang seperti beliau ini tidak lepas dengan dzikrullah. Jadi sekali melakukan perbuatan yang Allah sendiri kurang suka, bukan berdosa, bukan maksiat, maka beliau-beliau ini merasa malu dan mentaubati. Ya, kita tekan bab taubat, orang mau ora jamaah di takziah. Dengan hal-hal seperti itu, maka dia fikuli nafasin. Jadi tidak sekedar fikuli waktu, fikuli agede jahambekan, karena tidak tiba-tiba kok tidak dzikrullah dia akan bertaubat. Jadi taubatan nasuha akan terus dilakukan dan akan selalu dilakukan di setiap nafasnya bagi tadi orang-orang yang betul-betul asalik fi thariqillah. Wong sing memang mlebu usul dalane Allah. Nek cara mbiyen ya wong-wong ahli thariqah, mbiyen. Bukan orang sekarang. Orang sekarang itu kan ora meh kaya ora enggak masuk thariqah tapi barokah tabarukan thariqah. Ya karena wiridane wong biyen full kan, kholwatane ya full. Walau umira senajan didawakaken umure sapa salik umronuhin kelawan kaya umure Nabi Nuh. Senajan salik mau, maksudnya gini. Jadi orang yang wusul kepada Allah, ya menuju jalan yang terus mendekat kepada Allah. Ini di setiap nafasnya. Kalau kita lihat ceritanya Syekh Abdul Qadir, maka dia akan selalu melakukan taubat jika dia sudah lupa dengan Allah. Walaupun kalau misalnya diparil umure kaya Nabi Nuh, dia akan mampu untuk melakukan ini fi kulli nafasin. Berapa umurnya Nabi Nuh? Alfun wa khamsumi'atin, 1500 tahun. Walaupun diberi umur yang panjang, kok diparil seperti umurnya Nabi Nuh, mereka akan melakukan itu. Wa anna dzalika lan sak temene iko taubat wajibun iku ingkang wajib alal fauri ing atase saknalika min ghairi mahlatin saking tanpa mendi-mendi. Bagi mereka itu sudah hal yang
wajib dilakukan taubatan fauron fi kulli waktin, itu akan dilakukan. Nah, maksudnya paling tidak kita pahami bahwa kalau tingkatannya sudah seperti itu, perbuatan yang mubah saja bisa ditaubati, apalagi makruh, apalagi haram. Kalau haram sudah lewat, makruh saja. Ya seperti tadi, tidak jamaah. Kalau jamaah hukumnya sunnah muakkad, itu kan berarti waliane bisa makruh, kurang baik. Apalagi yang mengatakan wajib. Ya, wong sunnah biasa saja kalau tidak dilakukan elek kok. Ya, maka mereka hal-hal seperti ini mereka kejar dan mereka lakukan. Jadi taubat yang dikatakan taubat fauron bagi mereka ya semua kesalahan atau semua yang tidak layak, walaupun itu tidak maksiat kepada Allah. Walaqad shadaqa, lan yektine teman-teman bener sapa Abu Sulaiman Ad-Darani, sapa Imam Abu Sulaiman Ad-Darani haitsu qala, ing dalem sekirane ngendika sapa Abu Sulaiman, laulam yabki, lamuna ora nangis, al-akilu sapa wong kang duweni akal, fima ing dalem suwiji-wiji baqiya kang tetep apa ma, min umrihi saking umure akil, illa ala tafwitima, kejaba ing atase pote suwiji-wiji madha kang wis kliwat apa maminhu saking salik, fi ghairi taati ing dalem sakliyane taat, lakana mongko yektine ana, lakana mongko yektine ana sapa akil khaliqan, iku wong kang nyata ayuh zina, iku dadi nyata ayuh zina yen to nyusahaken hu ing akil dalika apa ika mamado ilal mamati tumeka maring mati. Jadi maksudnya apa? Ketika ada seseorang tidak mau menangis, tidak mau bersedih di dalam umur yang masih tersisa, kecuali menangisi umur atau waktu-waktu yang sudah dia lewati tanpa ada taat kepada Allah, kok dia tidak menangis, maka dia akan merasa susah sampai dia mati. Jadi bahasa kasarannya apa? Wong nek duwe akal tenan, mestinya dia akan menangis di sisa-sisa umurnya ketika dia mengingat berbagai perilaku yang sudah dilakukan di masa lalu fi ghairit ta'ah. Jadi bangsanya apa? Ya aku mbiyen. Nah, itu loh. Orang anu kadang-kadang punya masa lalu yang tidak baik, punya masa lalu yang kurang baik, itu sudah umum. Tetapi apakah kita mengingatnya, kemudian kita kalau kita menggajuli, menjabru, menambeli ketika itu berupa sholat dan puasa ataukah tidak? Mesti nih kalau orang yang berakal itu akan merasa sedih, ya Allah aku mbiyen kok ngene. Nah maksudnya apa? Intinya apa? Sedih ini loh, ini bagian dari taubat yang dilakukan. Orang kok sedih, ya Allah aku mbiyen kok ngono ya saake aku ya wis ora. Nah kesedihan ini kan membuat apa? Membuat penyesalan yang dalam, sehingga yang telah lewat fi ghairi taat tidak pernah diulangi kembali, dan yang sudah lewat ditaubati berdasarkan kesalahannya termasuk min hukukillah atau min hukukil ibad ya, dengan syarat-syarat taubat. Iki bagi wong sing duweni akal, bagi wong sing duweni berpikir, duweni pikiran dan menggunakan akalnya, mestinya dia akan merasa susah selamanya sampai mati ketika di sisa-sisa umurnya ya bima baqiya min umrihi dia tidak menangis kecuali tadi karena sisa waktu umur yang telah lewat tidak dimanfaatkan untuk taat kepada Allah, tapi fi ghairi taat. Fa kaifa mongko kaya apa ta tingkah
man sapa man. Fa kaifa mongko iku kaya apa tingkah man utawi wong yastakbilu kang madhep sapa man. Madhep ma ing wong mangsa ta ing wektu bagia kang isih tetep apa ma min umrihi. Saking umure man bimis 5 kelawan sepadane suwiji-wiji madha. Kang wis kliwat apa ma min jali saking kebodohane man. Bagaimana orang yang menatap masa depannya, menatap waktu yang masih tersisa, justru diisi dengan hal-hal yang tidak baik seperti yang sudah dilakukan di masa yang sudah lewat karena kebodohannya. Jadi orang ini jangan sampai kita ini tidak sadar terhadap masa lalu yang sudah kita lakukan kemudian kita ulangi karena kebodohan kita. Nek wong sing duweni akal itu justru menjadi titik balik yang baik. Dia susah karena ternyata di masa lalu dia banyak menggunakan waktu yang sudah lewat dengan ghairut ta'ah. Wah, dia akan menyusai betul. Nah, malah sing repotnya bagaimana orang yang dia justru melakukan sesuatu di sisa umurnya dengan mengulangi tindakan-tindakan yang ghairu taat di sisa-sisa umurnya karena kebodohannya. Itu piye wong model ngene iki. Jadi cara aku kowe itu ketika kita diberi umur semakin bertambah mestinya kita harus semakin baik. Karena apa? Ma bagi yamin umrihi, umur kita itu semakin berkurang. Jadi mulane nek ana ulang tahunku selamat kurang umur, aja tambah umur. Wong kita itu sudah mendekati kematian malah seneng. Ya kan? Wong tambah umur itu kan mestine kurang kan? Ya, aja panjang umur ae. Wis pira dikeki panjang umur 250 malah ora iso mlaku 100 tahun, malah lara. Mlebu rumah sakit 50 tahun. Putune jan ndodokno mati, ya mbah gak mati-mati le mbah. Ya ini yang harus difikirkan ulang, kita harus bersedih, harus susah ketika kita mengingat masa lalu yang tidak baik sehingga yang akan datang harus baik. Jangan sampai kita ini tidak menyusai masa lalu yang sudah lewat dengan tanpa taat kepada Allah dan kita teruskan karena kebodohan kita. Ya, wis wong elek iku, wong sing ora patek duwe akal. Wa inna ma qala lan ora angin pestine ngendika sapa Imam Abu Sulaiman Ad-Darani hada ing iki mau laulam yabki ila akhirih li annal akila krana sak temne wong kang duweni akal iku idza malaka iku nalikane miliki sapa akil jauharatan ing jauharah ing esensi isine nafisatan kang bagus, permata ya kena nafisatan kang bagus, mesti esensi dari sesuatu. Wadoat lan kasio-sio apa jauhar minhu saking man. Minhu saking akil bighairi faidatin. Kelawan tanpa faedah ya bakat mongko nangis. Sapa akil nangisi alaiha ing atase jauharatan nafisatan lama halata. Ora ana jenise sumugi iku maujud. Maksudnya apa? Ketika ada sesuatu, maksudnya jauharatan nafisatan itu apa? Esensi hidup kita itu apa toh? Intinya, yang paling penting dari kita adalah waktu. Waktu dan umur kita. Ketika waktu dan umur kita ini kita lalui min ghairi faidatin, tanpa berfaedah saja loh. Bukan menjatuhkan kita, bukan, tanpa berfaedah saja. Maka sudah selayaknya lah kalau kita orang berpikir, maka kita akan menangis. Ya Allah, waktu tak. Misalkan begini karena liburan dipergunakan hanya apa? Mempraktekkan nyanyiannya Mbah Surip. Tidur lagi, tidur nih. Nah, ini kan sebenarnya tidak berdosa. Ini juga tidak jelek. Tapi ketika kita hanya membuang-buang waktu kita, umur kita yang terbatas ini
maka berarti kita melewatkan waktu dan umur kita min ghairi faidatin, tanpa faedah. Kenapa tanpa faedah? Iya wong dilewati saja kok. Ya, ini kan tanpa faedah wong tidur lagi ya, baturu turun kemudian tidur lagi ya. Ini kan lho anu apa ono corona apa? Lho wayahe turu wayahe melek olahraga. Tapi coba sampean bayangkan ya, tidak sekolah 2,5 bulan. Apa yang mereka lakukan di rumah? Nek cah lanang belajar. Ora percaya. Ya, ana wong lanang 100 sing belajar 10 itu wis juara. Sing matolek muni ngapalno, sampai dina iki aku urung karuan wis hafal. Sing hari dikirane kurang apa tok iki lho. Kurang 20 iki malah tambah kurang 1 perkara lali. Karena apa? Ora ana saingane. Ijeh suwi ya Pak, ijeh suwi iki. Makanya ya kita bersyukur walaupun dalam kondisi seperti ini ya kita bismillah masih ngaji. Ya wis piye abot kabeh ora ana sing ora. Tapi nek awan abot aku arang-arang ngaji. Mau ngantuk Pak Luman sane sing ngantuk ndek tok. Lah sing nata wesi nduk dhuwur ora ngantuk. Sing mengamati wesi nduk pada ngisor ora ngantuk. Semuanya berat, tapi kalau ini kita biarkan. Wis sampean jajal. Sampean tengok-tengok nduk omah. Ora lapo-lapo ceklan HP. Wo tantek. Kan? Wo tantek. Lawae ra enak. Ape metu diamuk. Mau nek bengi metu cekel polisi. Akhirnya harus gluntung nyekel buku. Itu hal yang mustahil. Ya. Dungono pengajian streaming paling hadir Melayu. Nah, apa yang perlu kita lakukan? Kita akan melewati umur kita yang berharga ini min ghairi faidatin. Paling orang bar ngaji ketoke maceme ngresenu sedelok ngono lho. Ya Allah, aku wis umur semene. Lha kaya aku wis berapa sudah 44, 45. Aku ora tanggungin selapo jengking nang ngarep TV, minton terus tenis ana. Ya olahraga ya penting, masa sedina olahraga. Ya kita gunakan, jadi bukan berarti hal yang penting itu mesti ngaji, tidak ya. Tapi kita bisa menggunakan umur kita untuk kebaikan. Baik kebaikan bermanfaat pada diri kita sendiri maupun orang lain. Ndek omah ngewangi wong tua rugi ya, enak sinawah lho ya, orang ngewangi wong tua ya apik. Nah ini kalau tidak berfaedah loh, bukan maksiat, bukan. Itu saja bagi orang yang berakal mestinya dia harus menangis. Baka alaiha. Harus menangisi waktu yang sudah terlewatkan. Nah, cah saiki ana ora gaya. Kapan ya kita sekolah? Kapan ya kita balik ke pondok? Bareng seminggu lagi kita sekolah kok mbek sedih lho. Aku kok ije rasa-rasa to belek gitu. Sesuai gayane. Ya, ngaji ya malah nonton belek barang. Nah, itu yang perlu kita pahami sama-sama. Makanya harus kita tuntut badan kita. Ngene iki kowe paham aja ndok engko ndok praktek, engko bengi kowe kudu tenanan. Ape turu ceklane kitab. Ono aja ceklan HP, nggo HP handset karo turu ngene. Lha nek terus mati terus piye? Setelane dandut. Karo ngene-ngene terus sampai turu kok. Turu bablas. Wong tuane rae mati ndok pondok syahid. Kena corona syahid. Iku mau lapo? Lha nek tenanan anjen syahid. Nek wong lha mau heke apa ora? Wah, padha karo wong iki anu. Apik matine kok iso pas sujud ndokne salat. Padahal pas sujud tuh bayangno sesuatu yang berbau sek. Terus mati. Ketoke wong do ngarane apik sujud pas matine ya Allah wong re apike ngono padahal pas sujud tuh ngalamun sing ora-ora merkosa wong ngono. Mosok ngene mati apik. Ya apik apa wong sujud lho. Wong sujud kok lali karo Gusti Allah. Lah ini loh yang kita lakukan sebenarnya. Ya maceme ngene iki engko bengi ya maceme. Sekali kita apa mbah muin, mbah apa maceme lah ya.
Iya ya, ngene ku urip kok ngene ya. Saya ada terus ya. Ada 5 menit 10 menit kata saya. Sing penting HP-ne nduk sandingan ngono. Nek bosen cekelan HP, nek HP bosen cekelan kitab. Jadi cekelan kitab 5 menit, cekel HP-ne 2 jam, bareng bosen cekelan kitab 5 menit balik ning ngene HP-ne. Nah, nek kita lakukan terus piye niki umure. Nah, ini balik ke kita ini min ghairi faidatin. Bukan dosa, bukan. Kita lewati sia-sia. Wa in doat mongko lamun kasio-sio apa jauharatun nafisatun minhu saking akil wasara lan dadi dia uha apa kasia-siaakene jauharah iku sababa hilaki iku dadi sebabe rusake akil kana mongko ana apa buka apa nangise akil minha saking jauharatun nafisah iku asadda iku luweh banget. Maksudnya apa? Mestinya akan lebih bersedih. Cara nangis itu akan lebih keras ketika waktu dan umur ini dilewati, tapi waktunya digunakan untuk sesuatu yang akan menghancurkan dirinya. Maksudnya apa? Dilewati untuk melakukan kemaksiatan. Ini kan akan menghancurkan dirinya di akhirat. Itu mestinya harus lebih menangis, lebih bersedih maksudnya. Waktu yang kita lewati dengan tanpa faedah saja, bagi kita yang berakal normal dan menggunakan akalnya, maka yang menggunakan aku ini urip, aku ini butuh sangu di akhirat, maka layak bersedih, layak menangis. Apalagi waktu dan umur yang kita lewati, ini kita gunakan untuk hal-hal yang bisa membuat kita hancur di akhirat. Berarti kita buat maksiat. Mestinya kita harus lebih bersedih. Asadda. Ya, asadda bukaan. Nangisnya kudu banter. Ya, maksudnya kesedihan itu kudu banter. Ya, kudune betul-betul sedih ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, ngene iki nek ngaji ku dielingno kita. Paling tidak kita itu ingat. Ya, ingat, mengaji moh ya nyen rugi. Jadi kita mengingatkan pada diri kita sendiri ora karo wong-wong sehingga kita yang merasa dirinya banyak meluangkan waktu untuk sesuatu yang tidak berguna kita bisa meminimalisir. Padahal ibadah itu kepenak. Ya ning mau karena ibadah itu bernilai pahala menjadi berat. Contohnya ya, sampean ngene iki kok bar ngaji. Terus ngopi misalkan. Kayak ngopi lah apa, ya engko ben ora ngantuk ah. Engko rada wengi-wengi misalkan. Sampean layah-layah. Tapi karo maca tasbih, ini kan kebaikan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini nek ora turu-turu pikiran tekan ndi ya subhanallah, subhanallah. Cai kuno apa ya subhanallah. Otak kotor itu selalu muncul. Ya tadi setan itu wajan setan. Mana kalau ke atas tembok barang. Kenapa lah? Mangkel aku. Kalau setan ini ya metu terus sing jatuh ora siram kok tembok. Nah, ini coba kita melakukan itu. Ya ora perlu go tasbih. Ya ngene klotak ya ora tidak harus seperti itu. Ya tidak harus. Lho misal go tasbih Pak. Lho ben cetha nek go tasbih bar 33 genti la ilaha illallah wa subhanallah. Ya ora apa-apa ora usah hitung ora apa-apa subhanallah subhanallah subhanallah. Nek kita rezekine angel, ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Nek kepengen rodok ben anteng tenan, ya tadi seperti di dalam Ratibul Haddad, ya Alimu ya Qadir ya Sami'u ya Basir ya Latifu ya Qadiru wis. Asmaul Husna ini kan bermanfaat, kuwatem pancen semono re. Kayak kon wudu kon salat ketoke lho. Ya aku ora kok suudon yakin abot. Ora suudon ra dosa. Yakin. Ya ada lek wong sepene kae wong selawe sing salat bengi wong 10 niku abot. Wong 5 ya mungkin lah. Wong 2 insyaallah isih ana lah ya. Karena kita sulit untuk misalkan qiyamul lail, ya tadi maca tasbih saja. Maca tasbih. Nek ora ndelok HP tapi maca Quran. Nek ora ndelok maca Quran maca kalam hikmah.
utawa maca terjemahan Al-Barzanji ngono lho. Dadi cara wong njipuk Google ngono njipuk sing manfaati. Jajal tak buka terjemah Al-Barzanji kan iso, terjemah Manaqib. Gak delok novel cinta yang tak pernah berujung, cinta segitiga, orang ketiga. Wah lha ngono-ngono wah wengi sewengi pol ora dikatam-katamno nek macane orang ngantuk semangat bareng dikei kitab lagi orang lari terus tewas. Ini harus kita bersedih apabila umur dan waktu kita lalui justru untuk maksiat kepada Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ya harapan kita nek wis ngaji ya ana sadar-sadare kok sithik-sithik. Wa kullu sa'atin utawi saben-saben mangsa, saben-saben wektu, saben-saben wangsa minal umri saking umur. Bal kullu nafasin balik utawi saben-saben ambekan iku jauharatun. Iku jauharah iku esensi nafisatun kang edi kang bagus. Iku kodine permata ya kena nafisatun. Ini esensi itu sesuatu yang begitu penting. Isi-isi nah cara mantek itu esensi itu. Jadi istilahnya ini adalah dalam umur kita, kehidupan kita yang sangat krusial, penting dan harus kita manfaatkan adalah umur dan waktu, karena kita terus berjalan. Kita berjalan kemana? Menuju kepada sebuah kematian. Ya, jadi mestinya nek kita mau eleng-eleng, setiap ulang tahun mestinya kita harus tahlilan, ya kan? Lah umur wis terpendam 40 tahun, kowe wis 20 tahun, aku wis 40 tahun punjul. Ya, ini kan mestinya harus kita hauli umure. Ora malah seneng-seneng pesta. Wah, tambah gede wae lho, tambah gede iki mendekati kematian kok. Malah seneng. Ya dinikmati apa ya wis monggo lah. Iku jauharatun nafisatun. La khalfa. Ora ana jinise ganti iku maujud, laha kedue jauharatun nafisatun. Umur yang telah lewat, waktu yang telah lewat tidak mungkin tergantikan, tidak mungkin kita ganti. Wala badal lan ora ana jinise ganti iku maujud minha saking jauharatun nafisatun. Fa innaha mongko sak temene mau kullu sa'atin wa kullu nafasin sholihatun iku ingkang sholih, iku ingkang layak, iku ingkang bagus. Bagus apa li'an tuwassilu supaya yen to numekaaken apa mau kullu sa'atin utawa jauhar ya kena padha ae isine ka ing sira numekaaken ila saadatil abadi maring kauntungan ing dalem selawase, maring kabegjan ing dalem selawase. Maksudnya makanya dikatakan jauhar nafisa, esensi yang kuat. Kullu sa'atin wa kulli umrin, waktu yang kita lewati, umur kullu nafasin wa kullu sa'atin, nafas yang kita hembuskan ini adalah menjadi sesuatu yang akan mengantarkan kita kepada keuntungan abadi, yaitu apa? Swarga, keuntungan di akhirat. Nek waktu ini dan nafas yang kita hembuskan tanpa berfaedah, apalagi malah kita gunakan untuk kemaksiatan, ya naudzubillah, ini yang akan menentukan kita kemana kita, ke saadatul abadi wa tungkida lan nyelametaken apa mau kullu sa'atin ila akhirih ka ing sira min saqawatil abadi saking cilaka ing dalam selawase. Maka inilah yang menyelamatkan kita dari kecelakaan abadi mlebu neraka. Makanya kullu sa'atin wa kullu nafasin harus kita gunakan. Wa ayyu jauharin utawi endi-endi permata, endi-endi esensi anfasa kang luweh edi, kang luweh bagus min hada saking mau iki mau kullu sa'atin ila akhiri. Endi waktu atau sesuatu yang lebih berharga, lebih indah daripada nafas yang kita hembuskan dan waktu yang kita lalui. Karena ini tidak bisa diganti. Kalau kita beli mobil, jual, kita bisa beli lagi. Tapi kalau hembusan nafas yang sudah lewat, kita sedot lagi. Tekan di wis. Ya, waktu
tahun sekian di aku umur 24 aku apa balik nah itu Doraemon ya atau Jin Jarum 76 kembalikan aku pada masa ini. Wah itu ya film yang ngipi titik faida doyakta mongko nalikane nyiak-nyiakaken sira ha ing kullu saatin wa kullu nafasin utawa jauhar ya kena fil ghaflati ing dalem lali. Nah itu kamu lalui dengan lupa kepada Allah faqat khasirta mongko teman-teman rugi sira khusranan kelawan rugi mubinan kang pertelo. Wa in sarrafta lan lamun nindak-nindakaken sira ha ing kullu saatin wa kulli nafasin ndok tindakaken ila maksiatin maring maksiat ya waktu nem ndok gawe maksiat faqat halakta mongko temen-temen rusak sira faqat halakta mongko temen-temen rusak sira hilakan kelawan rusak fahisan kang Allah kita akan hancur. Berarti hancurnya bisa jadi bukan terima masuk neraka wail neraka sair malah iso neraka jahanam karena suil khatimah naudzubillah min dzalik. Titik fa ing kunta mongko lamun ana sira iku latabeki iku ora nangis sira nangisi ala hadhil musibati ing atase iki musibah. Musibah apa maksudnya? Waktu yang kita lalui justru untuk maksiat kepada Allah. Ini musibah sebenarnya. Kok sampean gak susah, gak nangis? Fadalika mongko utawi iko la ya beki ila akhirihi iku lijahlika iku krana arahe bodhone sira. Kenapa kita tidak bersedih? Itu karena kebodohan kita. Kebodohan kita itu apa maksudnya? Pertama mungkin kita bodoh karena kita tidak pernah ada informasi itu, tidak pernah ngaji. Atau kita pernah ngaji tapi kita lupakan. Ya, sehingga kita tidak menjiwai. Ketika kita tidak menjiwai ya seperti kita saja bareng ngaji ya, terus happy-happy. Ya, ini maksudnya kalau kita tidak susah terhadap musibah yang sudah menimpa kepada kita yaitu membuang banyak waktu terutama fi maksiatillah berarti kita itu adalah orang yang bodoh. Lho kok ora bodoh piye wong kan mikir kowe ku nek ndone akhirat kamu akan celaka saqawatal abadi. Ke mikir apa ora? Afala taqilun, afala tatafakkarun. Jajal ketika kita dingonokno. Ya karena yo paham aku, ndok lakoni ora. Aku iki sehat, ije suwi matiku. Ya balikane ije mati suwi. Dia tidak tahu bahwa mati itu baghtatan, fujatan, datang tiba-tiba. Wa musi tadi la tabki ala hadhil musibah fadalika li jahlika. Wa musibatuka utawi musibahe sira bijahlika kelawan bodhone sira iku akdomu iku luwih agung. Dadi istilahnya ngene, nek kowe iku menjalani maksiat terus kowe sadar, ya Allah aku 15 tahun ora salat. Sadar, roh iki lumayan ijeh suwe-suwe suatu ketika masih iki gak ndek wis dilakukan, ndek ora rumangsa iku dosa. Iki musibah sing gedhe neh. Dadi kebodohan itu yang membuat musibah yang telah lewat ora disusai. Ini musibah yang lebih besar lagi. Apa maksudnya? Bodoh tidak tahu terhadap musibah yang dia sendiri melakukan yaitu menggunakan waktu untuk maksiat kepada Allah. Kan banyak orang seperti itu. Sampai menjelang kematiannya dia masih minum minuman keras. Sampai menjelang kematiannya dia masih meninggalkan sholat. Ini naudzubillah. Nah ini kan kenapa dia? Ya karena dia merasa ya uang urip barbar, pitik sembelih mati wis. Kebu mati ya sudah. Lah apa mikir urusan akhirat. Ini kan karena apa? Lijahlihi, karena kebodohan dia. Sehingga dia tidak perlu susah, wis mati ya mati. Ya nek pikiran kita sudah ke sana. Ya kita akan mengumbar jawarah kita. Kita akan melakukan maksiat ya sak dadi-dadine. Orang mikir mati kubur, lho neraka kancane akeh.
Lah nek sampean dari awal wis paham ana Isra Mi'raj diceritani siksa-siksane. Apa yang nglakoni dosa ya wedi. Ya gitu. Saiki dituani dosa lah ora-ora. Mingkul li musibatin. A'damu iku luweh agung mingkul li musibatin tinimbang saking saben-saben musibah. Titik. Lakinil jahlu. Tetapi ne utawi kebodohan musibatun iku musibah. La ya'rifu kang ora weruh al musabu sapa wong kang dipekenani musibah. Biha kelawan musibatin ora weruh annahu sak temene musab iku sahibu musibatin iku wong kang duweni musibah. Maksudnya apa? Ya ketika masa gini. Jadi mau kan orang yang justru sangat rugi sekali ya wong sing ora roh nek ndek iki bodho. Ketika ada orang melakukan kemaksiatan, kita tahu dia enjoy, dia suka, dia tidak merasa susah. Ini kan cara bahasa kasarane. Dia itu kan disebut musab, orang yang diberi Allah cobaan atau diberi musibah oleh Allah. Tapi dia tidak sadar bahwa dia orang yang terkena musibah. Paham ya? Jadi ketika ana wong melakukan maksiat tanpa susah, tanpa beban apapun. Kenapa orang itu seperti itu perilakunya? Ya karena dia tidak tahu bahwa dia ini adalah orang yang terkena musibah. Sahibul musibah iku dhek. Nek dhek gak rumangsa, akhirnya dia santai saja. Oke, iku dikek musibah ndi? Iku maksiat to rumangsa. Nah, musibah ora ya kecelakaan, ketiban iki, kena iki, kecocok iki, lara iku musibah. Nek dosa ora katakan musibah iki kebodohan inilah yang berat bagi mereka karena mereka tidak menyadari bahwa sahibu musibatin adalah dia. Fa inna naumal ghaflati. Mongko sak temene turu krana arai lali, turu saking ibadah ya. Yahulu iku ngaling-ngalingi apa naumul ghaflah bainahu ing dalem antarane akil atau antarane musab ya, antarane musab wa baina ma'rifatihi lan antarane ma'rifate musab. Dadi laline dia ini bagaikan orang yang tidur yang menghalangi dirinya dengan pengetahuannya. Jadi wis cara aku mestine aku iki kudu paham ada kehidupan akhirat. Harus tidak boleh menyanyiakan waktuku. Nah, di tengah-tengah aku seperti ini dengan pengetahuanku di sana ini ada naumul ghaflah namanya. Ya apa mate? Kita hidup dalam kondisi lupa. Ini kan pada namanya naumul ghaflah, tidur dalam kondisi lupa. Tidur sing dimaksud adalah lupa. Akhirnya apa? Ya aku ya santai aja. Kenapa santai? Karena aku tidak makrifat tadi, tidak mengetahui hal-hal yang harus saya lakukan berkaitan dengan sa'adatul abadi atau tadi tungkidu min syakawatil abadi. Nasu utawi manusa iku niyamun, iku pira-pira wong kang turu. Maksudnya apa? Turu bi ghaflatihim. Ya, bi ghaflatihim. Banyak orang tertidur dengan lupa, dengan kelupaannya kepada hal-hal yang menjadikan sa'adatul abadi dan syaqawatul abadi. Dia lupa bahwa ada hal penting, ada esensi-esensi yang harus digunakan. Ada tadi kullu sa'atin wa kullu nafasin yang harus digunakan. Wa nasun niyamun. Fa idza matu. Bareng dhek mati, fa idza matu mongko nalikane mati sapa nas intabahu. Mongko padha nglilir sapa nas. Bareng dhek mati, dhek malah tangi. Dadi wonge urip tapi mati andikrillah. Dhek urip tapi mati andikrillah. Bareng dhek mati malah dhek lagi eling tangi intabahu nglilir. Duh, aku mati. Fa inda dalika mongko ing dalem nalikane ika intabahu. Fa inna dalika fa inda dalam nalikane ika intibah.
atau intabahu tadi yang kasifu nrimo kabuka likulli muflisin kedue saben-saben wong kang bangkrut amale ora bangkrut duwite apa iflasuhu apa bangkrute muflis lagi roh ya Allah dosaku kok pirang-pirang ngamalku sing elek ngamalku yang baik ternyata sithik bahkan ngamalku sing apik banyak digerogoti oleh perilakuku yang tidak baik. Contohnya apa? Hasud. Innal hasada kama ta'kulun naru al-hataba. Al-hasan yudhibus sayyi'ah. Yudhibul hasud itu menghilangkan kebaikan kama ta'kulun naru al-hataba. Contohnya utawa wong apal Quran sing lali apalane ini dia tidak tahu bareng wis mati lali lho aku kok bangkrut teko amal kebaikanku iki lagi dibuka ya Allah aku ternyata orang duwe apa-apa sing urip ora gelem delalah ora gelem ndongakno wong wis dikandhani wong mati dungane ra tutup dadi bar mati wis ora ditalili malah anake putune madhep delok sinetron. Aku iki ora ndongakno sinetron. Ya ora wong are ora tutup, Mbah. Padahal wong sing mati undang-undang kalegori ilmu gawase aku iki ape kerem. Piye ana wong mau tenggelam. Kita lihat lho aja guyon kowe. Lho aku ape kelem malah aja entek-entek ya mati wonge. Lah wong mati itu kan sama seperti orang yang tenggelam minta tolong. Lah sing iso nulung sapa? Anake. Ya putune, dulure. Nek tanggane ya nek ana berkate. Nek was 7 dina, 40 dina. Iku wae kadang ora melu ndongakno ae titip berkat ora lunga ya engko cangkingno berkatku. Wis melok tahlil titip berkat. Nah ini walikulli musabin. Lan iku tetep kedue wong kang den pekenani musibah. Endi mau? Yang kasifu likulli muflisin wa likulli musabin. Lan saben-saben wong kang dipekenani musibah, apa sing nrimo kabuka musibatuhu apa musibahe musab. Dadi dia lagi eling bareng wis mati, ya Allah ternyata potretku waktuku tak nggo ibadah kok mbek sithik sing tak nggo. Dia baru memahami, baru tahu ketika dia sudah mati. Waqat rufi'a. Lan teman-teman den ilangake annasu sapa manusa anit tadaruki saking nusuli. Nusuli apa? Ya nusuli perilaku-perilaku sing elek mau. Sing elek amah disusuli dengan kebaikan. Ya wis entek, dia tidak bisa tadaruk. Cara wong tobat itu ora iso ngetuni, ora iso jabru ngondoni, ora iso doman, ora iso ngijoli, dia semuanya nggak bisa apa-apa. Jadi sing elek ya elek, sing umur sing ameh teko ternyata wis entek, yang sudah berlalu ora iso disusuli dengan amal baik, wong dia sudah meninggal. Iki maksudnya begitu. Kala ngendika sapa ba'dul arifina, sapa setengah ulama kang padha makrifat kabeh. Ngendikane piye? Inna malakal mauti, sak temene malaikat maut alaihi salam. Ya, maksudnya Israel. Iku ida dohar nalikane ketok apa malakul maut lil abdi maring kawula. Jadi kok kira-kira malaikat Israel kok wis ngetok dene Habib. Ya jelas sih. Apa yang dilakukan malaikat Israel a'lama. Nek dhek wis ngetok kepada seseorang a'lama. Mongko memberitahu, mongko merohake sapa malakul maut hu ing abdi. Memberitahu apa annahu sak temene kelakuan iku qad bagia. Iku teman-teman isih min umrika saking umur sira saatun apa sak mangsa. Malaikat Israel kandha beb umurem iku karek setengah jam. Ndok ge ngopi apa tobat. Iki wis ora iso lapo-lapo lho ya karena Israel sudah datang. Umurem tinggal sebentar, ijeh sak saatin. Wa innaka lan sak temene sira la tastakhiru iku ora amrih ngakhiraken sira anha saking saatin
torfata ainin ing dalem sak kedepe mripat. Nggih, umurem dilungkas. Aja ndok lobi lho. Ora aja ndok lobi. Ora iso ndok akhirno. Ora iso ndok undurno. Salah tak ngene itu jaluk mundur deh. Walau torfata ainin. Dadi wis dit ya lagi sret mati. Fayabdu mongko pertelo lil abdi kedue kawula minal asbi saking susah wal khusrati wal hasrati lan tegese susah ma lau kanat lahu ad-dunya fayabdu lil abdi ma apa suwiji-wiji laukana ai bayane maminal ladi laukanat lamun ana lahu kedue abdi adunya apa dunya bihadza firiha kelawan sekabehane dunya fakharaja mongko metu sapa abdi minha saking dunya ala ayyaduma ing atase yen to ngumpulake sapa abdi ilatil kasaati maring ika mangsa saatan ing mangsa ukhra kang weneh liyas tak tiba supaya nusuli sapa abdi fiha ing dalem saatin ukhra wa yatada rafu lan tegese nusuli wa yatadaraka ya lan tegese nusuli sapa abdi nusuli tafritahu ing kesalahane abdi. Jadi apa yang ada di benak mau Habib ketika Israel sudah datang wis kondo ora iso ndok lobi maka wajah yang begitu susah wajah yang begitu sedih dan membayangkan seandainya ada waktu lagi mesti waktu ini akan saya kumpulkan saya akan gunakan kanggo apa kanggo tadi nembeli hal-hal yang salah dengan cara bertaubat, mengqadha, ngeidoman, ngijoli kaitannya dengan hukukul ibad. Baya tadaraka mau tafritahu kesalahan-kesalahannya akan ditebus. Mbah ngijoli, mbah intinya dengan cara taubat tadi. Carane taubat beda-beda. Fala yajidu mongko ora nemu sapa abdi ilaihi maring mau istiqtab wa tadarruk ora nemu sabilan ing dalan. Sementara dia tidak bisa. Israel wis ngarepan. Ya, dia tidak bisa. Jadi bayangan dalam wajah susahnya dia membayangkan ada waktu lagi sehingga bisa memperbaiki diri. Wa huwa awwaluma. Wa huwa utawi wa huwa awwaluma yadharu min ma'ani qoulihi ta'ala wa huwa utawi ika mau wa huwa utawi ika mau fayabdu lil abdi malau kanat ila akhirih iku awwaluma iku kawitane suwiji-wiji yadharu kang pertela apa ma min ma'ani qoulihi saking pira-pira maknane pengendikane Allah taala wahila bainahum wa bainama yastahun wahila lan den aling-alingi apa bainahum ing dalem antarane kufar wa bainama lan antarane suwiji-wiji yastahuna kang padha seneng sapa kufar yaiku mau ketika kehidupan ini dibuat untuk seneng-seneng tok ora mikir ibadah, ora mikir akhirat yang tampak di awal ketika malaikat Israel teko adalah sebuah kesusahan di wajahnya dan ingin kembali untuk membenahi dirinya. Wa ilaihi lan iku tetep ing atase mau. Wa huwa awwalu ma yadharu al isyaratu utawi aweh isyarah bi qaulihi kelawan pengendikane Allah taala. Min qabli ayyatiya ahadakumul maut min qabli ayyatiya saking sadurunge yen to teka sadurunge yen to nekani ahadakum ing salah sijine sira kabeh al mautu apa mati fayaqulu mongko ngucap mongko
ngucap sapa ahad, Rabbi laula akhartani, Rabbi aduh pangeran ingsun, laula akhartani, mbok yo ngakhiraken panjenengan ni ing ingsun, ila ajalin maring mangsa qaribin kang barek, faas saddaqa, mongko dadi sababe iman ingsun, utawa ndokne sarai fauzaki, mongko bersihaken ingsun, bersihaken urip ya ingsun. Maksudnya napa? Inilah ketika tampak kematian sudah di depan mata, gamane wis ora ana waktu untuk apapun. Kaya tadi, ya Allah, tolong akhirkan ajalku, beri waktu sebentar, fa'as-saddaqa, supaya aku membersihkan kehidupanku, membersihkan kotoran-kotoran yang ada di dalam diriku. Aku tak membenahi keimananku. Wa akun lan ana sapa ingsun iku minas solihina, iku saking wong, iku setengah saking wong kang padha soleh-soleh kabeh. Aku beri waktu sebentar, aku tak membersihkan diri, aku tak membenahi diri, dan aku termasuk minas solihin. Iki pemature kok kira-kira ana waktu. Ya Allah, jenengan iki cara lobine wong sing ape mati, ora duwe sangu, susah kaya lobine ngono. Laula akhartani, mbok yo jenengan ngakhirno kula ila ajalin qarib, nek jenengan ndok kei wektu aku tak membenahi diri sehingga aku minas sholihin. Wala yu'akhiran, ora bakal ngakhiraken Allahu sapa Allah nafsan ing awa-awaan idza jaa nalikane teka ajaluha, apa ajale nafsu. Jadi maksudnya apa? Ya ora bakal diakhirno wong wis wayahe kok. Nek wis wayahe ya sudah. Tinggal tinggal menunggu saja. Iki berarti ketika kita dihadapkan pada posisi sudah seperti itu. Ane aja sehat sih ledale tidak ada masalah. Neng ketika orang masih sehat didalili wah iki Quran kok. Awas lo ya. Sing gene dalil malah Mbah Modin. Ya, masnida ikotul maut. Innalillahi. Iya sing ndonga takziah ya sing dolanan HP aja dolanan HP. Sing kataan cekak ora salat. Nah, maksudnya apa? Ini yang jadi renungan kita. Renungan bahwa kematian dari awal kita sudah sepakat, fujiatan tadi. Nanti di bawah mungkin diterangkan bautatan. Maka dari itu apa yang sudah kita persiapkan untuk akhirat kita? Apa yang sudah kita persiapkan untuk menuju ke saadatul abadi, bukan ke sakawatul abadi. Jadi jangan begini. Yang penting aku husnul khotimah iku aja iku ora berarti tobat alal maksiat, jangan. Yang penting kan aku tidak melakukan alamatu suil khotimah, Pak. Ini loh, jangan, ini bukan keimanan kita, harus lebih dari itu. Aku gak maneni wong tua, aku gak mendeman, aku orang ninggal sholat, aku orang larakno wong Islam. Neng aku nyiak-nyiakno waktu aku maksiat tok karo Gusti Allah. Kan husnul khotimah, Pak. Husnul khotimah tapi paling rendah. Makanya dengan merenungi ini semua, ya harapannya kita ngaji Ihya ini ya kita akan menuju kepada keimanan yang lebih baik. Bisa merenungi perilaku-perilaku kita di masa lalu yang tidak baik, sehingga perilaku itu menjadi acuan kita, menjadi kesedihan kita untuk merubah menuju kepada perilaku yang lebih baik di sisa-sisa umur kita yang masih. Karena kita sudah melewatkan umur kita yang sudah lewat dengan perilaku yang tidak berfaedah atau bahkan perilaku yang justru merugikan kita sendiri di akhirat nanti. Semoga kita menjadi orang-orang yang husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Fakila al-ajalul qarib, summa qala fakila al-ajalul qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.